Monggo dilajeng Pak Nom. Nggih siap. Eplok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi busri minum susu. Ketok Bos ame-ame cek belalang kupu-kupu. Ada bos cek di sini. Jangan ragu. Nyucah ya muda. Monggo bosku, kemana bosku? Ayo bos, joget Rin. Godok ganteng dhewe. Godok ganteng dhewe. Masku, salaman sing Mas apa jenenge Mas? Mas Jumanto. Jumanto, iki Mas. Ayo dong. Wong ayu sing tak tresnani. Wong tak impi. Aku ora bisa lali. Wong sliramu pak pujan ning ati. Nasihat sepisan ketemu nanging gede ngerasa tresnaku Rina malah bingung Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku wis kebal tresno nanging ati putih gawe lara. kok ketoke panas men to Mas nganggo Eh? tisu neng apa sliramu tega Tinggal aku cahaya muda. Punya lagu apa dek? Yo. Cocok elek dhewe, cocok ganti dhewe. Mas Jumanto, Jumanto nggih, siap. Wong ayu sing tak tresnani no wengi wong tak impi. Aku ora bisa lali mong sliramu kepujan ning ati. mental banget sih nasihat sepisan nanging gede ngerasa tresnaku ampun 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 Rinawan kita Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku wis kebacut tresno nanging atiku gawe lara. ampun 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 Dik, seru nyabut Mas Jumanto to. Neng nyopo sliramu tega. neng apa
Masih ada keri-keri. Lagune keri-keri. Eta Pak Budi. Sama Ada Mas Pak Sahrir. Sahrir. Pokoknya habis ini ntar lagunya diputer langsung. Iya, lagunya perahu layar dihafal toh? Oh bang. Dek teteng ganteng, Eh. ganteng karepmu. Dodok ganteng dewe. Ganteng karepmu. Yantong ganteng dewe. Isabella. Aku ramasa sih ngono kuwi. Iya. Isabella adalah Dodok pancen ganteng karepmu. Mangga Pak Yanto, Bu Susi, Cengkareng, Dek Ririn, Mas Sugiono. Pulau Gadung, jangan lupa ditap-tap nggih. Lembayung Senja, Arimba Wijaya. Sawindu suwe lawase, kowe lunga pamit Pancen duh wong ayu pepujanku, hati susah mong kangen seliramu. Pancen Azara ayo Mas Budi. Mas Manten, ayo mas, ayo mas, ayo mas. Rina wengi anti-anti, ati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari, amung sira kang bisa nambani. Mas Budi, ayo Mas Budi praktek. kenapa sih? Kenapa sih nggak mau maju? Kenapa sih? Aduh, ini udah jinak semua loh Mas Budi. Sudah disuntik anti rabies loh. Padahal tatone akeh kok wedinan ya Mas. Apa? Oh, sing iki apa iki? Mas Heri. Apa iku Mas? Iki lho. Oh ya tenang. Sudah waktunya atau belum? Kalau Sudah. belum tak keluarkan sekarang. Pakai apa, Dek? Pakai apa? Pakai balsem. Aja sembelang. Tresnaku wayahe metu lho, Dek. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Makasih ya Mas, Bang Laris. Masa ngene pelarise. Sawindu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku, ati susah mong kangen seliramu.
jangan lupa tap-tapnya ya. Reno wengi tak ya. Hati susah. Mas Heri. Ayo toh Mas Heri. Rasa kangen ora bisa mari. Ampun sira kang bisa nabani. Masku. Heh? Mriki nggih. Bos, mriki nggih. Mriki napa mriku? Siap. Katur Papa Yujo. Monggo Kak Ita. Monggo Bos. Opo kabeh lelakonku gawe tega larani atiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ono gunane es Atiku tansah nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku ngebotke marang wong liya lilo aku kudu lilo ayo bosku tarik-tarik bose Ayo Pak Jack. tenang bos kanan kiri oke lho cita lho tak gepok lho sian Ayo toh. opo kabeh lelakonku kowe tega ngelarani atiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ono gunane Atiku tansah nelongso sasat
mulai lagune. Aja sumelang wong ayu. Tresnan yo mujo, yo mujo. Ora suwe aku bali bisa sumande ana ing Lintang asmara. Nyanyi ora, nyanyi ora, nyanyi. Mas Eri nyanyi, nyanyi ya. Ya, oke. Isabella, cek. Ina, aduh Mas Eri. Ayu tresna Alon-alon ya Mas Eri. wong ayu tresna mungkin arya topso sajening
matur sembah Makasih ya. nuwun. Yuk gibah ayo awake dhewe gak usah nyanyi yuk. Dek Mas Fadlan, ini bontotnya Ibu. Mas, bisa nyanyi gak Mas? Asik. Pak Zek, juragane Proyek. proyek. Iya. Sing duwe pasir, sing duwe watu split. Iya. Gelang kalung sing tak tampa ngelingake jamane semono. Ayo. Ayo Mas Fadlan. Ayo. Nalika biyene janji tresno nganti salawase. Apa sliramu ra keton yen rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi.